Darmama wis mapan ning kasuwargan. Ya syukur mangayu bagya klebu. Ana jaran sembrani ugi dadi jaraning dewa lan uga mau katon ana gajah ing gedene kagilo-gilo. Ya kuwi jeneng gajah Airawata lan liya-liyane kabeh wis pepak mapan ning kasuwargan. Syukur Kaki Wisnu dawuh. Ya kula nedha mriko marang jeneng para kula nyatane sira ing bisa untas ngawekani perkara iki nganti dewa sekti Mandraguna. Lan panjenengan kula pun dikatakan kayuman bijaksana panjenengan kula. Iya. Pertamarta iki nyata banyu panguripan kabeh dadi lambang lamun urip kita iku ora bisa wal saka banyu. Ngerti ora ganing menungsa iki dumadine sekawit saka banyu. Uripe menungsa kanthi laku ning getih kang uga wujud banyu. Kabeh sifat urip butuhake banyu. Rong protoloning jagat iki uga dumadi saka banyu. Lambanging karo kasampunan pindhane kaya banyu suci. Mula wong sesuci mung uga nganggo banyu. Mula kanca gedhening piguna tumrap Tirta-Amarta iki ingkang dikebur saka samudra Mantana. Muga bisa handayani tentrem rahayuning jagat manungsa-manungsa kang padha tetep nglakoni dharma kakang.